Buntut, buntut salam sejahtera, salam sehat. Ketemu mana? Ketemu lagi karo cucu salon. Julali yo like, comment, dan subscribe. Hari ini di Noki aku lagi ape dolan jenis sikoh ya apa keseruane? Delengen yo. Duh. Kae sikoh. Ya apa kok? Iso mbok usir kenapa kok, Pak? Mas bensin. Kok pira, Mas? Lho, yo kok enak nok kuwi. Lewat dosem dire marar ono. Dicekel aja kok mbok taline sing mbok cekel. Wedose kok. Ojo bali. Ojo bali. Hai kok. Ablek e ablek ngamur. Om metet. Yang iki kok yang iki. Lho nek sari barang ki Pak. Eh, wis. Iki apa? Buka, aku pengen ngelak. Aku pemirsa pengen kei jajan anak rezeki anak soleh dan soleha. Kita kantor. Ya, lalu ya, 10 ribuan ya, berduanya. Berdua. Terima kasih, Tita. Terima kasih, Unipia Len. Oke, kosek ya, kok. Mas, aku suruh balik biru karo hijau, Mas. Ber, aku yang mani kita. Ber, kayak bapak enggak kiai ini ngono. Gak apa-apa, yo Miss, aku gak ngono ki gak apa-apa, sepenting awake dhewe kerumunane. Nah, ngono. Sano sikok sandere janda anak duba. Dene sing golekno. Yo oh, Leni cantik terus. Leni Marlina. Leni Puspita. Oh, Leni Puspita. Leni Puspita. Kesalu Leni Yong, ngono. Ahmad. Sepangan semoga kok dimuti. Siapa? Ahmad Jai. Wah, Munir. Ahmad Jai Munir. Wah, Mas kayak ibu bapak eh sih kok. Alhamdulillah, saya masih pakdam. Ini jajan. Eh,
enak kok. Enak manis. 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 Sari manis. Piye? Manis. Manis ngono ya apa ya rugi. Manis. Lah jauh mi, jauh ya. Mae enak mae lo. Mae ya satu mae lo, Mak. Hei mae. Orang apamu punya? Oh, Pak Samiti. Oh, ternyata sing arep dikenal aku mari. Dikenalno. Pemirsa, lho, orangmu iki kok aku. Hah? Dalam. Dadi sate mama. Itu sate apa Pak Judo? Apa saya orang kok ada apinya? Lah nyamuk ora ajar dikenalno aku, Jer. Pak iki Judo. Tile ampun gede. Bang O tile gokek. Kuwi enek tile ora. Sarintol. Mami senang nyelo dia. Oh, sih. Oh, tadi ora tau kenal. Nah. Oh, nggih. Oh, ora pangling berarti mi sama. Oh, yo ngeri. Lah wajah ku wajah ya. Iya. Ame de majene ta kok Mas Sentara kalau mi. Oh, gak Sentara iki anake de ngomong. Alah mutar. Lah kok biasa ngetem le. Ning gone rel. Apa apa Mis? Apa bang ning pasar sapi? Pasar sapi lho. Mangkal dong. Mangkal. Sapi. Ah. Dalam. Kowe ngeliki mbek Bu mbek Pak sayang ora? Sayang alhamdulillah ku duwe ku nggih sarta pendang. Jenenge kuwi ndak di. Ya sikot e mbok bakal. Ya iki keberkan berarti iki mangko kowe. Aku mau nanggurine keberkan kok. Bu jenengan pelayanan pinten? Loh, 74. Walah sak bareng nyaris manis e. Masa kowe iki tak jumpang. Jumpang. Lah kok 72 ya. Heran. 76. Aku aja 72 menang. Tadi 76. Ayo. Lah aku 98. Malah 98. 91. Loh, pas anu, pas lahir lo sawo 91. Ya Allah, kak kuat kowe awakmu tapi ayu kowe kok. Lah gak sok ngono. Wah, sik kok belum deh. Ya gak sok tak pikir anak
aja lho. Aku rasa ngopane loro ya Allah. Tapi alhamdulillah saya tak anak mertua. Mampir. Mas, iku mengeluarkan isi hati biasanya. Dia kan mengeluarkan isi perut deh. Mengeluarkan isi perut biasanya. Saya mengeluarkan isi hati. Mengeluarkan isi kepala ya. Tarik napas, rumah penang. Alhamdulillah, Mas. Apa tuh saya jemong? Amin. Drama. Kamu nampak salah. Kita lapis jasterku apa? Jasterku apa? Berenang. Aku nampak salah montuak. Dia nggak bersiji orang tua. Ojo sampai wani bawa montuak. Kalau mana? Oh, poe mbok buke mbok godani anake main barungan. Ben apa dicicathek terus piye. Yo. Miss, ayo sintene. Oke, Lur. Tunggu semene iki kesrene karo Bu Esit, Sitka, Miss Arim, Mbak Erna, Caca Marica, karo anak Esit, kau siapa sih? Nurin, Nurin Mas. Nurin. Oh Nurin saja ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.